Iki sing jenenge Parianom ki ngene iki kok. Parianom apa? Yoga selamat. Lha piye? Yoga ki nganggo kompor enek wong keloke abang ya karepmu, biru karepmu, ijo karepmu, kuning karepmu. Delok sing main toprak iki. Kepiye? Bawane nganggo klambi warna kuning, ijo gitu. Lha apa ta? Derek melu kono melu kene kan. Ana awake dhewe iki melu sapa soklat iki? Yo ora men. Ya melu migas. Nek soklat ki lambange lemah. Kowe aja muni migas. Wong sing dibur kuwi. Aja muni migas. Apa? Aku tuh dhisik arep dipek direktur migas ana. Kok ngilo tayu. Kowe iki dipek direktur migas ki dina-dina iki dibutuhke tenan. Terus nggo nyumpeti lumpur lapindo. Makanya diwai beton diumbok pae. Kira-kira nek yati pesek langsung iki malah blas rene papane ae. Iki mergo kowe ora ngerti. Mloyo. Ya ta, lapindo metu terus. Mulane dilapisan wae ben ora metu nek dilapindo metu ngono. Lah nek metune ping pindho mosok ngelape pisan. Pisan ora loro kabeh. Kowe iki rasa kowe gagayuan akeh-akeh kopek migas, pek direktur migas. Kowe iki pek toprak wis syukurana. Lah iki nek trimo karo dirjen-dirjen iku ora tuwa awake dhewe. Kemoncolan kok karo ijen kok karo Pak Lulu ki luwung-luwung awake dhewe. Awake dhewe ngendi-endi metu digaturi. Ayo dirjen ki metu gamelan. Ora kuwentung iki kowe. Awake dhewe metu walang kekek, jamong serapan, apa ini malu ngantor digameli walang kekek. ayo ning ambah-ambah kaya ngono awake dhewe puji syukur. Awake dhewe matur nuwun karo ibu apa meneh bapak-bapak saiki sing do ngasto ketoprak kabeh. Main toprak. Nah, timbang liya-liyane ya. Apa? Mau bolak-balik lestarikan budaya. Harus lestarikan atau nyanggap. Jadi iki yo wong Jawa kuwi nek cara kasarane cangkeman tok. Jadi iki ibadah. Saiki kena dienggo contoh. Muga-muga bapak pejabat liyane ya do peduli karo seni budaya kita. Kuwi nek aku pengen budek matane picet. Ya sing iki ae sing perlu ini perlu diacungi jempol. Meluangkan waktu untuk menghilangkan stres. Pimpinan mulai presiden sampai RT kalau peduli dengan budaya, insya Allah panjang umurnya anak sekolah. Wong aku saiki sedih kok. Nyapa kan sedih? Dengan aku tahu ingin yang Suriname toh. Di sana ada 3 TV yang menyiarkan kesenian Jawa. Radio berisuk 6 radio Jawa, Indonesia, Indosiar, RCTI, TVI, Pirang TV, enek kesenian Jawa. Enek tak, kok ya akeh Menteri Jawa, Presidennya ya Jawa. Akeh DPR ya Jawa, mbok bener aku. Iki jane mbok menawa apa pancen durung apa piye? Ya lali ya aku. Masa nek lali karo budayane dhewe kok lali to? Iya, alhamdulillah. Sekarang puspa budaya ya ta, iki wis napa bayane ora lu jenenge. Sing dipangansani bululu, palulu, gumregah, gumregut nglestareke budaya. Perlu diacungi jempol dan perlu didukung. Nek ora didukung nasib iki lho terus piye? Ayo dukung karo aku bareng. Ya wae iki ora ketane iki gemulan video. Ning iki apik meneh. Ning ketoprak puspa budaya iki gelem tur ning daerah. Ya iki luwih apik meneh. Apik nek piye wektune piye? Apa perkara ngetoprak musatasi kabeh. Anu iya yo. Yo mesti piye rasa ada. Seniman sing ngopo ki sing ning daerah sing duweni prestasi diundang kasih penghargaan
dikasih sedikit untuk meringankan beban. Kowe ora ngerti ta, sedulur-sedulur daerah kae yo butuh hiburan. Saiki sing nganggap ketoprak sapa ora ono wes. Tenan kuwi. Salahe noprak. Wong kaya aku ki ngono jero. Kowe kok salahke aku. Padha. Wong apa tiba direktur ora entuk kok njero mbok salahke rumangsamu. Ya lho Kowe dirasani karo Pak Didi. Didi kok. Pak Didi Bu Didi karo ngene nyanyi pesek to. Mbok dituku kok Pak nggo seret-seretan dulu. Bu Didi yang rasani. Mbak Yati Pak Kirunji kan anak dari kula ilmuwan di ciptaan bunat. Bangsaku Minggu preso. apa? Irungku nggo citakan donat to. Jane sing nekake rezeki kaya ngene iki ya lho ya ra. Awak saiki sing ngomong liyane aku merasa kaget. Bareng sing ngomongke kowe wong kowe ngatasi wong lanang yo ora duwe introspeksi. Malas diri to. Malah ngene iki langsung to the point ya. Apa? Genek cengkale plek ngae. Apane? Dijajal kok piye? Kok apane kowe ngomong dadi bojoku tenan lairan aku kok triplek. Polos. Lair lu bedane kaget. Rayang kok. Kowe dadi bojoku malah ndang modal. Iki aku dirasani karo Pak Dirjen. Apa? Iya. Ada dene kepala bagian. Ning sing digoleki wilayah. Dadi rung enek nggone bedak. Rung enek. Kowe tak goleki wilayah aku sing ngerti. Lah iki Kowe ning Taman Rawang. ono butuh to. Ono butuh to. Ya. Ora apa-apa. Malah langsung cash terus. Timbang langgan nanda tangannya sedikit, entuk kira nduk 3.000 Mas langsung. Lho kok aku aja ngenyek ngono kuwi. Ora ngenyek apa kok tak goleki wilayah. Kuwi tau diundang ben ngono kuwi lho. Apa bocah nakal-nakal pelawak kan ra nolak. Ya tau bareng aku lek ngomong dagelke apik anak nuwun sewu kasar ya. Girmone telepon. Halo Pak Kirunji, alhamdulillah Pak, ndagel iki sukses. Diweni pitutur luhur sithik-sithik masuk tenan anak kula. Terus niki sing sadar, lare-lare sing nakal dek Sabtu nika wangsul lare 100. Sadar alhamdulillah. Nggih, minggu nika balik 150. Tambah. Sing jenenge mandi. Ono iki kurang ajar lho. Sing nang ngarep iki tak tuturi aku lek ndagel kanggo anu sing ngarep iki yo nangis. Enek sing ternyuk kira-kira kedodok rasane tersentuh hatinya mau kembali jadi orang yang benar. Ya enek sing nakal. Nakale kono. Aku mulai kok Mas Tanjung Perak kapare kobong, Minggu Minara kamare kosong. Aku yang muni sesuke tambane karo sing ngendang aku. Oh ya tak golek bola kowe. Yo aja ngelaki ngono ki kowe ambakno ngono wae tenan kok. Kabeh iki profesi. Alhamdulillah disyukuri. Lah siapa lagi? Bengi iki dadi bojoku. Mau aku. Bisa. Dapukane wis kaya ngono ki. Gelem ra gelem ya aku iki dadi bojoku. Rasa. Kowe wong wedok iki ya sing nrimo to, aja nuntut tene wong lanang. Wong lanang nek ketok wong wedok iki wong lanang rasane ora ning omah iki, wong wedok iki kudu sadar. Mulan sarila anggere sewali malah diri. Apa sih? Bangsa tak ilangi kembali ke lek. Nek ora kembali ke laptop ini. Wong wedok, wong lanang kerasan kurane ning omah iki, wong wedok mawas diri. Aja kok apa-apa wong lanang, apa-apa wong lanang. Awas dhewe iki kaya wong nganggo sarung kae ya, Mas. Pak iya, Ayo ta. introspeksi diri. Ayo introspeksi ini melihat dari sini ke dalam. Kaya wong nganggo sarung. Lah kan ada sarung. Sini. Introspeksi. Kok jangan nganggo sarung delok gawe tanggane. Ora kuwi. Sana introspeksi. Rumangsa. Dadi nek wong lanang ra krasan ning omah iki
sebab apa aku dadi wong wedok? Kurangane apa? Ono aja kaya kowe. Kenek dawuh dawuh kitab suci, dawuh apa wae. Kowe dandan kuwi kanggo bojomu, ora kanggo wong liya. Arep arisan. Arep rapat. Arep jago manten bareng nang omah. Bojo kesel-kesel kok sawah. Kowe tumon tau dandan ning ngadepi bojomu. Nang arep lawan angop. Dastere amok wis rusak. Taline loro ae padha dicipta. Wong lanang bunek-bunek ta. Bengi dalan bengi dikekep angop. Kelone ngorok. Jago ngentut. Kenceng banget kayak aku set. Terus dek, ini dek bobok dek. Iya lah. Bisa. Iya lah. Pas bareng aku turu wis datang berikut nganggo klambi kenceng banget, jarian kenceng. Kenapa mbak kon ngudari? Nang raju dari lek arep introspeksi. Ngawur bae. Wong wedok iki sing privat. Dek perawane tak lamar yen lek rapat jangan disentuh aku karena aku masih belum tahu apa-apa. Bareng saiki kowe anakmu loro bareng iki mbok tak dinggahne. Anake dolan dinggah. Bapaknya kalau pacar rumah iki gusi tau makan. Bareng iki mbok yang tak dinggahne timbal. Aku ora munek-munek. Iki muni kaya ono apa ndang ninggahke. Dek wingi anakku ya wis tak singgahke. Adene aku dilokke. Wong kemayu rupane awake kaya ngono disinggahke. Sapi ya duwe papat. Lah kok manut aku mau kon nguburi sapi wae. Aku kok ada disombong wae. Ora kuwi wae iki kudune iki Jawa karo kanan. Aja mung ngengkel wae wong wedok apa-apa kurang trima, apa-apa kurang trima. Wong lanang Kok kowe njaluk omah aku terus njaluk tak ingoni apamu aku. bojo. Bojo kok ngingoni gek omah kok nek klambi. Tuku dhewe ra iso. Ayo sire iki nek wong lanang kira ya tanggung jawab. Tanggung jawab. Aku kok ora wis manut kok Mas kok terus sampean ngono lak yo isin to aku dikepang kaula koyo ngono iki. Aja nangis rupamu malah kaya ada kinang kuwi lho. Sing delok iki awake iki nderek Kanjeng Sultan Haji Wijaya. Sithik wae ayo mulang tekasing para-para sing ning